Mandan kentir, mandan kentir, tir mandan kentir, mandan kentir, tir, ja. Mandan kentir. Sebelum kita memulai episode, kita mau mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya Karim. Selamat Idul Fitri kepada Ba'la Kendir semuanya. Mohon maaf bila ada salah-salah kata karena kami sadar modal kami hanya cocok doang. Betul. Jadi pasti ada kata yang menyinggung, pasti ada kata yang sekiranya dirasa merendahkan. Oke. Maaf ya. Kadang memang nggak sengaja, kadang juga sengaja. Kadang sengaja. Sehingga ya maklum ya kalau misalnya ada yang kurang berkenan, Iya. gitu mohon dimaafkan. Semoga dibukakan lah ya pintu maafnya. Betul. Dan saya juga membuka pintu maaf untuk teman-teman semua yang memframing buruk saya, yang memberikan pernyataan palsu dan memberikan stigma terhadap persona saya di luar sana. Saya bukakan pintu maaf sebenarnya untuk 3 teman saya dan juga pendengar podcast yang setiap komen neng isor kayak nyelak lagi. Sopo bang, soalnya kan Sopo? kita bertiga kan fakta ini. Iya, Iya. sama sing kancamu terus Sing jere sering membuat framing. Kan ngomongin Fakta. kejadian nyata. Saiki 2 episode terakhir wis ono sing komen. Sakjane sing paling rusak cangkem iki Pak D iki. Mas Bona mong di framing sumpah sing kemarin sumpah. Iya lah. Orang kan kancane dhewek kon komen gue. Mosok, ana iki wong kantor tak todong karo bedel. Jal komen ngono kowe. Cuma sejauh ini ya semakin podcast ini semakin podcast ini Pak D ini memang Memang tapi memang sing wingi-wingi memang ke Lika rambene emang lagi powerful, apalagi kakean gula. Apa kepriwe iki kayak ulah kacau bro. Kacau. Sing tidak omonganku sing ngawur gitu. Kok ngawur kabeh ora. Sudah bisa dipantau dari kendangan-kendangan itu kan akeh banget pas Lika ngomong Masa pasti sih Pak tumplang-tumplang. Oh ora. Aku ini ngomong soal dana. Kacau itu. Oke, wis jelas Pak ketumplang-tumplang. Ketuplang. Jelas. Wis jelas iki Pak ketumplang. Lah iya, kowe sing dibahas terus. Makanya kesana iki aku Pak ketimblang terus. Iya. Iya emang terus tak tumplang. Bang. Selain gue juga langsung dapat dialog. Lah iya. Misalnya apa? Kata-kataku sing saru selain Kayak sisirnya kait mau ke. Dublak dung. Sumpah sing episode sing wingi ya ngawur sih iki Mas iki. sing apa? Ya kowe kuwi lho sing pas ngomong ke apa jenenge? Saru lah Pak komen, nah sing ngomong saru. Aduh, berturut-turut. ketika ono sesuatu apa, paling ra yo ngono aja modele ngono kuwi. Ayo jelas ngomong. Iya, ada nih. Tapi Rika kayak ge Rika Tok apa ana wong liya sing menginspirasi kau. Oh, ora kan Go aku cangkeman. wis karo mosok sekeluarga aku ngono cangkeman kabeh. terinspirasi. Ya ora. Ya kan aku ora ngomong keluarga bisa tongkrongan apa gitu. Keluarga gue ya sopan. Keluarga sopan. Nah, Sopan. soalnya yang tahu tuh gue Rika, Mbok. Keluarga Rika sopan dan agamis ya. Agamis. Sangat mantap. Nah, Rika sekarang endi ki? Mas iki kan memang maksudnya kan yes ngono terus keluarga juga kaget nek ngondek kan. Nah, Rika ki pengaruh sekarang Itu kan maksudnya cukup kontras dengan keluarga ternyata Mas Wira. Iya. Sekong ngendi terusan iki Mas? Heeh. Ya mosok keluarga gue kan ra mungkin. Iya. Berarti guru-guru semenjak mondok. Ya ora juga. Tak unggah gesek ae. Rotok rotok ndelep ya mau. Piye? Kowe nakal ini ket kabur. Kesane nakal. Aku nakal ke ora. Lambeku ruwak ya. Lambeku rodok bejat ya. Susute ruwet. Bener. Nek anu enggak tindakan enggak. Tindakan enggak. Makanya alkohol no, Heeh. smoking no, Heeh.
Aku tak nunggu nih, wae, tak nunggu nih. Tekan Gosip ngendi? yes. Oh, gosip ya. Oh, Fitnah wong is yes. Yeah. fitnah wong ya. Iya. Makanya kan aku, tapi kan sing tak omong iki fakta kabeh. Ya toh Dan. Benar, Oke. benar. Kacau nih, kacau. Kacau nih Mas. Kalau ada orang yang tak iki apa tuh ngomongnya apa wes band. Nah, lah iya orang kabeh iki kudu kan di-share kan. Betul. Engko nek kabeh di-share mengko kena cancel meneh gara-gara enggak semua guyonan di tongkrongan layak Ah, benar. Enggak semua lu lah. Ngono, aja di ngono kabeh meh dinormalisasi. Wah, wilut. Iki jelas plak ketumplak-tumplak maning. Edan iki. Wong kacau iki. Wong iki kacau tenan. Tapi apa dalam keadaan itu kan wis tau cerita sing pas ngondek-ngondek. Kuwi. Perihal podcast iki keluarga ono sing komen ra, Bang? Ora ono, alhamdulillah ora ono sing ngrungokke. Dulur-dulurku pun ora ono sing ngrungokke. Aku ya ra ono, Bang. Jadi alhamdulillah ya. Kan aku tahu ngene, aku kan deponakan, ponakanku Yeah. sing loro kuwi anake mbakku karo anake masku. Nah, aku iki sok-sokan ki dia scroll YouTube short. Wes. Itu kan mengkhawatirkan toh. Sopo ngerti tiba-tiba Oh, no. delok ome ning kono kan yo Tak, Ome lagi review soto kan dia apa-apa. ya nek apik. Lah kan ora kabeh kontenku kan soto. Iya, review sotomu apik. Neng kontene wong liya kan aku kadang-kadang luar. Gue. Kadang-kadang ono joget-joget. Bener. Kadang-kadang ono cangkeman-cangkeman sing ora Betul. pantes. Karena gitu. klipper-klipper ki cok ajaib ya. Nah, citra-citra di keluarga ini berbeda ya, dan Bang. algoritma kan dhewe ra iso ngendhalike, Gue. Bang. Gue, Aku bro. tak takon karo ponakanku, Kakak pernah lihat Om enggak di situ? Nah, enggak pernah ngono. Oke. Oh, alhamdulillah. Oh, Oke. iya, iya, Bang. Tapi kan sing cilik, Iya. sing ponakan-ponakan dan sepupu-sepupu Iya. sing gede-gede, Heeh. kan yo mesti Bener. ya mesti wis ngerti, Bang. Kuwi lah ngopo kok aku dhisik follow-follow koyo Japanese boobs ngono kuwi to. Oh iya. Iki disensor lagi. Serasa santai ae. Santai, Bang. Santai. You need to know. Ya, Jav boob ngono kuwi lho. JAV_BOOBS. Kena di IG. Twitter. Terus Twitter. sidane mau hentikan. Tak hentikan. Kan dhisik aku sok retweet bokep retweet aku retweet dhisik. Aku ra Dhisik tak akoni aku retweet. Di-retweet. Tak akoni aku retweet. Terus yo wis kerame wong Ya ngerti wis ngono wae. saru ngono kuwi. Pancen iku mami yo ngene iki yo. Heeh. Mas Akio Yoshizawa sing paling apik piro ngono tak sebutke. Diembres wae. Lah iya dhisik. Bar kuwi aku ndelok bar lebaran pas Oh, lebaran iya. kok Oke. ndelok ponakan-ponakanku kok buka Twitter iki. Oh, oke. Kok aksesibel ya? Ra mungkin to nek Ora orang golek ngerti, iku. nek ra kenal aku kan ra mungkin. Betul. Siji aku iki gokil banget. Gue termasuk sedulur sing gokil banget. Aku gokil banget aku. Segokil nih aku. Ora pemakaian bahasa gokil nang 26 likur wis mandan aneh ya. Setara menggunakan kata jomblo. Tapi apa betul belum? Belum. Aduh gokil ya. Rika segokil apa sih? Sejak aku ndelok kan ora ono sing tak pikirke Bang, ora ono sing dadi pertimbangan maksudnya kan dhisik. Iya. Di Oh, jadi aku diri seneng kok. sendiri Iya. apa salahnya? Aku Bener. Reza Arab pada waktu itu kok ya. Tak lakoni ya. Jadi sendiri-sendiri kok ya. Bener. Sok suci hahaha. Gue bukan ustaz. Asik. Gak punya sayap tapi mirip malaikat. Asik. Wih. Makanya langsung kuwi los kuwi. Los. Mulai ketemu tah cilik-cilik. Cah cilik-cilik. Sedulurmu. Sedulurku ternyata ponakan-ponakanku kuwi wis ana sing kuliah. Ya, Lho, ya iya wis toh, gede ya. toh. Iya. Ane dia lahir 2002 2004 ayo. wis Iya wis sih, wis bener. rampung, Iya, kuliah Bang. rampung. Wis rampung malah. Wis rampung. Lah, iya Nek on time wis rampung. wis merah, tapi kan iki kejadian 2-3 tahun Oh lalu. iya, Oh, kuliah. jangan kau iya, Bang. Maksudku aku wis main film, Iya, wis iya, apa iya. segala macam wis ning YouTube, wis ning ndi lah. Sidane. Sidane mulai mempertimbangkan. Oh. Mulai mempertimbangkan, waduh gawat juga gini. Ada beban moral. Ya. Bukan moral. Padahal ya sakjane yo ora sing kepikir. Ora terus Ya. berarti menginfluence. Benar. Karena kan sing ning seduluranku sing dinilai beleng ki Jenengan. ora, ya aku ya respiro to, Bang. Hmm. Saru ya.
Tapi udah Beling beling. ora, Oke. Sing beling kan misal kaya Nyolong. nyolong terus wani nyenggak wong tuwa ngono. Oh. Kowe iki dikandani, ho. Ibu lagi ngomong, ho. Ngono kuwi beling. Ter. Wes wani Masa mau tua lagi nasihati disegai. Uden nagih utang Sing ngendangi. sing nagih utang ngendangi. Ya iki Pak kapan? Dungdak. Ayo kuwi. Iya. Karo wong tuane wis wani nglangga apa wani Nah, Rika ora iku ya. Aku ora tahu. Nah, tapi kan Rika kan berarti kan mengakui bahwa paling gokil. Paling bagi dulur-dulur Dulur- Ini di keluarga gokil lah ya. Iya. Gokil banget. Iya tapi dhisik banget. Iya. Wis mulai rene-rene, wis mulai Oh, kamu mulai kalah kegokilane. wis rada wis ra wayahe lah, Bang. Sapa sih Ki? Tapi tetap ana sing gokil nang keluarga Rika sih Ki. Aku ora ngerti jenenge sapa. Ora ngerti jenenge. Kok dengar ngerti? Sedulur jenenge? tapi sedulur. Tak jelaske ya. Abah kuwi mbahku kuwi, Anak piro? mbahku kuwi mbah lanang kuwi ndek bojo loro. Oh. Siji anake loro. Siji anake. Abah karo bulekku. Oke. Ije. Sing siji nih. Siji anake 14. Masuk iya aku ngapake. telu cadangan kuwi. Hah? Telu cadangan. Sing main 11. Futsalan kuwi. Siji bisa. back. Si kiper. Oh, berarti Rika pereknya sing sekang sing bulekmu iki. Sing loro iki tok. Seribu. Iya. Iya, sing dua orang Ibu sing piro? Sing wis 14 iki aku ora kenal, Bang. Lu daga? Daga iki saka ibu. Karena Saka sing cedak loro iki. utamanya karena ada sekoma apa piye, Bang? Iya. Utamane siji atus koma sing keloro 14 dan 14. 14 sih ya. sugeng kabeh 14 wong iki. sugeng kabeh ya. Ana sing wis ra ono, ana sing wis. Oh, ana sing sedo. Oke. Nah, Ana sing wis dari sedo. diantara pas iki ono muncullah kegokilan lain. Ono kegokilan iki ono. Kegokilan iki Coba selain Sama piye? sing gokil. aku ora ngerti tapi iki cah kembar. Oke. Oh, ono Ya, kembar. memang kita nggak perlu terlalu sebut Iya, namanya ya. Oke, nek bada kumpul. Kumpul. Iya. Oh, Cah kembar. Cak kembar ki. Cak kembar. Si cilik apa? Wis usia SD kelas 5. Oh, ya gokil, wis gokil ya. Oke. Kepriwe Apa gokil lebih, Apa Bang? gokil? Misal ono sing lagi turun ning omah ditindih. Ditindih. Padahal orang pati kenal. Oh, kenal. Oh, kenal. Ditindih kon nangeni. Ora satu dolan ayo. Oh ngono. Iya. Dua orang ini. Si kembar ini. Malas tenan. Dolan, ayo dolan ngono kuwi. Males. Sangat aktif. Lanang loro. Oh, dua orang ini bekerja sama. Bekerja sama. Wah, dan gokil sih. Nah iki ana wong-wong ngono kuwi, wong-wong sing tiba-tiba iseng nangeni wong turu ngono kuwi. Iki. Iya. Oh, emang gokil sih. Garapi sarunge Pak Dene. Dibuka iya. Padahal wong tua ki ra kabeh nek pas sarungan ono dobelane lho. Bang. Bener. Iki tiba-tiba cah cilik sing waninan ya, Bang. Lah iya. Ki cah cilik sing waninan. Terus sok-sokan nek traweh iki ngumpet ning sarunge bapake. Iya bener. Ono. Aduh ya Allah. Aduh ya Allah ya Allah. Dulur dan ponakan-ponakan gokil. Kaya Bapaknya pernah kaget Bang misalnya gini terus langsung tiba-tiba bocahnya ngatuk terus malah bapaknya pindah karena tapi kan jenenge cah cilik ya. Iya. Nek wayahe ngono kan aktif to. Wah Iya. melayu sing letan tok. Jenenge ning nggon kuwi pok wanase ra umum kan. Melayu set begitu lungguh wis menggeh-menggeh keringetan wis ndi-ndi ning cedake no. Bus Mambu. cuka apel. Iya sih bener. Coba. Wah cuka Esen. apel tenan. Weh Dian. Edan kecut. sumo ya. Sumo. Kecut. Pelayon peliket iya lah. Jadi siji kabeh. Mereka yang mulai sekolah cah cilik mambundok itu mosok ngopo ya? Amis. Astaga ya Allah. Ya tergantung MBK Iya. Ambek gini apik. Iya. Apik ora? Lah iya nama ini telur ya wajar Bang. Iya. Oh iya Ketika jeruk bawa jeruk. Sam- Sorry ya malah sampai- bahas dating ya. Sampai koncoku ki setiap mangkat seperti Hermes ngono ya lho sing Oh, iya. tipe parfum. Terus anaknya juga diberi parfum. Terus pas sampe mulai mlebu ning mobil iki disemprot juga. Tapi mbok ngopo tekan omah mesti mambu amis.
Oh. Ini mungkin Anu ya lipatan-lipatannya. Dicek Bang, nek ora sok dicek ning kantongin ngantongi iwak ya. Iwak Mungkin ora. ya. Apa salah nggawa ndok ya aku ya? Iya salah. Oke. Ndok iwak paling. Ndok. Ndok iwak paling maksud. Iya. Ndok iwak ya. Ames juga. Dan maksudnya ternyata itu aku pernah lihat di konten TikTok tuh ada banyak anak orang tua yang mengeluhkan hal yang sama. Oh, Kenapa bawa anak-anak kecut tuh bawa mie amis. Cilik gampang bawa Amis ndok ngono iki lho, Bang. cah cilik mambu amis. Tapi aku biasanya nek cah cilik tangi turu kan top performa kuwi. Apa nih? Ambune Bang. Sumpah ambune nek cah cilik Iya. top performa. Oke. Dia nek dhewe zaman cilik ya mabura ya. Ya Ya tetep Jelas mambu kayak. jelas mambu, jelas Kesadaran mambu. parfum ya lagi SMP Iya. SD ngono ya urung ngono. Aku mah kuliah malah kesadaran Aduh, parfum. suwe banget. Bahkan orang kesadaran kebersihan. Iya sih. Yo atus, yo Iya. sikat gigi rajin ngono ya apa pas cilik isih kurang pasti. Pas cilik isih kurang Tergantung wong benar-benar. tuane piye kan. Benar. Benar. Nah si kembar ki emang berulah dan memang terkenal berulah. Sampai hari ini. Pokoknya nek ono kembar iki ya Terus pasti puyeng. dolanan ki diumpetke kabeh. Oh. Iki apa barang-barang mudah pecah ki diumpetke kabeh. Oke. Tapi biasanya sing bocah cilik kuwi Bang, gedene isinan. Iya, biasanya ngono kuwi. Oke. Biasanya. Terus ya kaya bener. nek wong aku ngerti lho cilik biyen belingi kaya ngopo. Wah, cilikanmu oleh ngono Alah, kuwi. iya. Ono Lah, pade-pade sing ngono kuwi. Si Tachibana iki umure piro? Tachibana bersaudara. Ora tentu iki saiki berarti saiki wis gede kayane. Mm-mm. Aku wis suwe ra ketemu aku. Oh. Wis Gede iki 20-an ada? Oh, iya 20-an ngono. Kayaknya wis 25 SMA munggah. kuliah. 25 munggah. Oh, wis kuliah Wis bahkan. kuliah. Wis kuliah wis rampung. Terus rampung Lah, 25 kuliah. Masa sih gokil. Nggak ngerti gokil pora wis ra tau ketemu, Bang. Wis Tapi nek terakhir di keluarga sing maksudnya ning keluargamu sing mungkin Iya, nek terakhir tahun lalu. profesine rada wah ngono utawa kaya wah paling sugih ngono kayane ono ngono ora Bang. Ora, Bang. Ora kabeh rotoi Roto, sederhana, ngono wae. sederhana lah. Dadi Biasa. anu ya sekufu ngono sak keluarga. Iya, Rasane sekufu ngono. ora sing ngono sing apa? Beda banget. Beda banget timpang ngono ki ra ono. Ora ono atlet ngono Bang. Atlet ra ono. Atlet Habis Quran rata-rata pedagang. pedagang. Dagang-dagang apa nang pasar ngono Jadi kuwi. menang-menang tapi hasilnya kan ora Iya. ketok ya Bang ya. Oriflame. Oh, tahu aku. Oriflame. Apa kayak Menang-menang dagang-dagang, raketok. Kayak maksudnya menang-menang hasilnya Menang-menang raketok. raketok ya berarti raketok Ya, apa-apa dong. berarti- Iya, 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 apa-apa. Maksudku kan nek pedagang iso menyembunyikan Bang. Iya. Misalnya ketok iki pun misalnya apa dagangannya laris tapi tabungannya kebak cuman gaya hidupnya sederhana kan Iya sih. ora tau ngerti. Bener. Tapi kan mandek-mandek prestasi ngono kuwi berhenti sejak kuliah atau sekolah tok dan. Oh. Begitu masuk kerja ya wes tidak ada yang perlu dibanggakan dari prestasi kecuali materinya lebih gede. Iya. Misal Menarik. wis diopo Kecuali ketok, ngopo. ketok nek wis omah. Apa misalnya apa kumpul keluarga mulai nggo Lamborghini ngono ya Bang. Oke, too much. Gokil lah. Terlalu gokil. Tapi kue bagian ngisore kenang gregal watu kecamatan ya. Orang tadi. Mlebu kampung gue seram muat we. Iya. Lah kena polisi tidur jinjit kan. Polisi tidurnya tangi maning lagi ngapa Rika? Lewat-lewat kene ngapa? Iya Lamborghini Ora ono ngapa? ora ono sing timpang banget ora ono. Lah Bang rumah samu nek misale kowe ndek dulur, jebule dulurmu Ariana Grande ngono misale. User Apa lalu. dulurmu Ronaldo misale. Nek Ronaldo mungkin. Misale dulure Ronaldo. Nek Arya Grande tuh. Nek Ronaldo kan anak Martunis. Ya. Martunis kan anaknya. Ya bisa seduluran Anu, bisa. Ronaldo mudik kene ngono ya Bisa. Nek gue bisa. Ya tapi Iki maksudnya kan ngomongin Ronaldo Wati kan? Bener. Ngomongin bola, kita jagonya. ceking karo ceking. Karo ceking. Aku ndalah ono Bang, sedulur iki Bang. Gokil. Cepat masuk masuk tenang. Gokil iki. Kayak esih. Sih, kita sebut kalian mesti jenengnya ngerti. Faisal. Faisal. Wah, aku ngerti aku ki. Oh, Aku sih iki. tak kayak disclaimer sih. Aku ki karo sedulur ibuku dan sedulur apa dari bapakku. Aku sendiri aku gak deket. Heeh. Karena kan siji ning Indramayu jeneng Tasik kan. Jadi kan adoh banget loh Bang. Iya. Kayak di sana mereka deket, tapi aku kayak memilih untuk tidak mengakrabi sih. Aku memilih Oke. untuk gitu karena aku menganggap ya sedulur itu hubungan darah iya, cuman secara psikologis aku lebih dekat sama tetanggaku. Ya, soalnya Oh, iya. dia kumaha ngono itu Iya, aku lah. mah dari Mang. Gila. Terus akhirnya setelah Rene ono satu momen di mana aku lagi ternyata kita nggak iki sedulurku coy. Jebul sedulur iki, kayak ngerti. Heeh. Gue ngerti Kadek Devi nggak? Ngerti? FTV. Iya. FTV? Oh, aku sedulurku. Hah?
Kadek Devi. Oh, ngaku. Sumpah dek pernah ning Solo. Sekarang di Jadi Tapi iki tanggapan cukup general loh Bang. Malah ngaku. Tapi artinya memang jadi sewah itu ya. kakaknya ibuku ya. nikah dengan kakak kandung. Oke. Ibuku anake mana mbahku 8 apa 9. Heeh. Nah, terus kakake menikah dengan seorang Bali. pria. Enggak, seorang pria. Seorang pria. Nah, seorang pria iki sedulure ono sing saka Bali dan sebagainya ngono kuwi. Dan ternyata Nah, kuwi anune sih kadekku. Sana orang si tuanya Wate. Kadek Devi. Ya Tapi ora sih adoh sedulur. banget, Bang. Iya benar. Cuma maksud kuwi aku lagi ngerti ternyata masih apa ya? Maksudnya masih Ono ada. ketemu garis lah ya. Iki Ono mah kaya garis. Tapi iki mah Rika kaya kumpul. masih serial dulure Mang Radit. Radit. Iya. Ngono ya. Ngono ya. Iya. Ngono ya. Iki mah koyo aku karo Raditya Dika ya. Iki Kadek Devi. Mbak Kadek Devi nanti kita tampilkan ya. Heeh. Kadek Devi ini bisa dikatakan salah satu queen of Sinetron FTV. ya? FTV bos. FTV. ya. Queen of Spesifik TV. FTV ya. Nek sinetron ana maning, tapi Iya. nek Kadek Devi iki kayak akeh nang FTV sing nang delok. Andrea Dian. Andrea Dian. Di FTV. Terus siapa jenenge? Siapa Siapa jenenge? Arab FTV. tindakannya Penemuan. Dewi. Tindakannya Dewi. Itu juga Penemuan. penemuan. Rika What apa penemuan? Rifki Balwell. Rifki Balwell Ini bener. rasanya kuwi. Ini. Karo Jason. Jason Terus Risti Tagor. Risti Tagor. Risti Tagor. Risti Tagor. FTV Enggak. iya, sinetron iya. Sinetron. Tapi dia. sinetron sih. Sinetron. Nek Kadek ini memang spesialis ya ketoke nang Nah, FTV. Andrea Dian Queen juga of FTV. bener. Tias Mirasih. Tias Mirasih. Queen. Queen Nah, FTV. aku ada satu momen bapak itu kan namanya mendiang Om Bagus. Heeh. Nah, itu pernah ada satu momen waktu di Indramayu aku kayak masih kecil, kenalin kayak ini Teh Devi. Padahal kan mau Bali ya, tapi disebut Teh Devi karena di lingkarnya keluarga itu Karena di manggilnya- keluarga Sunda. terus tapi setelah gede-gede ini tuh aku belum pernah reach out gitu loh. Tapi aku- lagi Heeh. pernah ketemu di acara keluarga. Ya. Terus dia pernah mau pulang ke mana? Dia tuh transit mampir ke Solo dulu, tapi aku pas masih kecil. Nah, aku saiki gede ngono ya wis kena tak ja foto terus, maksudnya kayak tak pamer ke. Sedulur ki. Kadek Devi ya. Keren sih gue. Keren juga ya. Pada masa ini Tapi nonton kau tahu STV. ngobrol dong. Pas cilik, Pas cilik pas mungkin. cilik. Iya, cilik SMP SD ya. Nah, sekarang Rene ora ketemu karena garisnya sama dari ibuku kan lumayan nggak deket juga kan. Oh iya, lah Iya. wong priwe. Mungkin nanti kalau misalnya ketemu atau mungkin adalah pas dengerin konten ini mungkin aku akan kayak aku adikmu. langsung ngono Mbak. Nyuwun. Kayak Bayu. apa? Rika teka-teka metu ngapa? Apa? Baterai mentek. Oh baterainya mentek. Enggak apa-apa. Baterainya Oh, mentek. di case ngono. Oh bisa iki ya. Teknis no iki soalnya Ini Bang. buat teman-teman yang baru dengerin mungkin oh kok gini sih? Ya memang ini. Jadi Ini. salah santai wae. Iya. Baterainya timbang tek. Biasanya ada satu kru yang bertugas tapi lagi jual alpukat ya orangnya. Oh biasanya ada bantuan kru gitu lagi dodol alpukat. Jual alpukat ini dari Oh, Alpukat kocok ya. alpukat. digantung ini aman. Lah iki iso kok Bang. Nah, sekarang Apa wis ngono tok kuwi. Nah, Yes gini iki lho. Keren. Teknisnya pancen digarap dhewe. Bener. Jenenge bae podcast perjuangan ya. Podcast perjuangan. Kayak wis pirang tahun sih berjuang bae iki dhewe. 3 tahun. Loh, Pak Wong Soyu Wong dan Soyu kan dan takdirnya berjuang. Takdirnya berjuang. Takdirnya Nggak berjuang. ada berjuang tuh nggak ada berhentinya Bang. Iya. Asik, asik, Ya itu asik. sih mungkin kalau keluarga yang paling apa ya paling gue ingat. Kadek Devi. Nek aku Bang, Nah, aku kuwi bagus banget. Nek aku secara keluarga kan keluarga gede tenan ya. Enggak kan gini. Di saat tema-tema keluarga, maka kita tahu siapa yang akan terakhir bicara. Iya. Ya sudah, Ya itu sudah, dia. itu udah jelas. Udah jelas. Iya, iya. Udah jelas. Aku secara keluarga kan keluarga gede Bang. Oh, Ibuku 10 bersaudara. Ilham Setiadi. Kayak ngerti ra tau. Wis ora gede. Gue ngerti ra. Wingi Ali terus karo Nopek karo Yono bilang gini. Kalian pernah dengerin podcastnya Mas Bona nggak? Takon ke Apri. Kenapa? Itu setiap episode pasti Ilham Setiadi dibahas. Dikandani. Dikandani. Ali ngomong ngono. Masih dikandani. Aku kan keluarga akeh. Oh, oke. Iya. Maksudnya ibu Apa ya cara pembahasan? ibu kan 10 bersaudara. Nah. Papiku kan Dan brother. dan Gue film sing selalu tayang juga gue pas badak. Ono sing iso nyerap Orang ada banyu. orang ada sedulurku Ning kolam. gitu. Ono sing lambene gede. Ambil gede. Terus akhirnya bersatu gara-gara sumpit. Yang paling cilik iso mabur. Dan brothers.
Legend kuwi. Rumah aku kayak keluarga misteri kredibel malah. Nek nangis awak air matane ngebai iki. Guci. Ora auto. Ora. Sing terakhir apa ya? Ape. Asik bro. Terus apa mbahku ngono ku juga kan 8 bersaudara. Oh ya, zaman dulu yo. Terus apa dari papi kan papi itu Iki episode 14. kesekian. Papi 14 bersaudara. Wow. Wes Bang Mbak iya nih. Aku isi ning kolom komentar isi ono sing ra trimo. Yo. Yakin kayak membela mereka ya. Iya. Ono sing ra. Isi ono wong sing ra trimo, wong dresan nyelok papi ra trimo. Tinggal di dusun dan papi itu kan didikan TV. Iya. Iya. Lah Terus, Bang. nek motore isi dilebokke ruang tamu, penting rasa nyelok papi. Ngapunten lah aku ning omah no garasi. Loh. Iya. Tapi Sokeh aku ning omah Bang. Begitu Salatiga ora terlalu, begitu Jakarta miskin. Masih desa rumah sana suke. Lu di garasi mobil halamanku ombo. Iya. Salatiga rada mikir wis tekan. Ning Salatiga jebule aku ya biasa wae. Gitu Jakarta kesenjangan itu ada. Jebule wong sugih ki sing kaya ngono. Iya, sing omahe sudah jelas. sudah jelas Apa? Mereka sering ngomong kan jelas koruptor. Cere. Kita. kowe kan ono Ya kan ono pengusaha-pengusaha. Kan jere Rika. jelas korupsi. Wah, mungkin Aku tak bilang. ora. Jelas korupsi. Sing omahe gede-gede banget. Jelas ono tunggakan karyawan Nah, kuwi. Pasti omah-omah sing kerep nek dilewat kayak tutup ono aku ndak diceluk papi mlebu ngono. Oke, guyonan biyen, kayak guyonan biyen. Tapi sing wong Jakarta kaya apa kadang kaya iki omahmu tenan ngono kadang ora guyon. Ora guyon, oh iya bener. Emang iki omahe. Salah siji penipuan terbesar sing mungkin di anak 90-an adalah jebul omahe Sarah kuwi pagere sing iso buka dhewe kuwi. Kan remote kan? Ora, Apa? dibuka manual. Tapi Bukan remote ya? Remote tapi kuwi manual ternyata. Nek syutingan kan. Oh, di syutingannya dibuat manual. dibuat manual. Oh, mungkin ditarik ngono ning ya. ning tampilane kaya otomatis. Kayak otomatis. Itu untuk menandai kekayaan. Kekayaan. Kuwi Anjir, saking soalnya sugih. adegannya kan Mandra waktu itu emes kan. Iya. Tapi saiki mulai umum ngono ki. Iya. Bener. Wingi ora. Pas terakhir kita take podcast pas kita jogging di area orang kaya karena anak sing mobil metu terus pagerin langsung nutup dewek bro. Nyemur langsung bro. Hah? Ono satpam. Oh digeret. Ayo orang bro anak satpam. Aku pas ngomong neng, aku lagi melayu jogging, aku tak mulih aku bablas sih. Terus beda nganu nih. Nah ya langsung skip Rika bae. Tapi tenan Bang. Skip Rika bae. Alia gerbangnya ngono. Wah dan otomatis. Dan gue hanya bermodal deresan ngono kuwi. Dan gue cilane Cilikane tuku cucur. Aku sumpah saiki aku nek guyon-guyon di ngono kuwi kadang kaya apa kadang ketika kalau Alia terus Alia kayak emang kenapa ngono. Maksudnya aku kayak iya aku kudu siap Bang. Iki loh Bang. Siap sukses itu sekarang kita harus berusaha bekerja. Enggak, dhewe sih sak madione wae, kowe wae sing kudune siap sukses. Iya. Kudu ngoyake Lah iya makane. Kayak kudu sinau karo Benedion. Benedion juga ya? Benedion juga wonderful ya? Maksudnya ben ora-norak ya Bang. Kowe kudu sinau karo cucul. Hah? Oh iya ngerti ya kancamu ngerti. Itu juga mendapatkan yang sangat-sangat keren yo. Terus kalau nah aku ning karena keluarga aku saking wae Bang. Iya. Aku sajane cukup beragam kayak Bang. Maksudnya secara pekerjaan dan ekonomi random sekali. Maksudnya aku di sedulur insinyur, dokter Yono. Sidul. Insinyur. Masa insinyur kabeh Soekarno. Dah wong loro kita top of mind. Pak Jokowi. Pria Solo itu lagi. Enggak Pak Jokowi insinyur enggak? Iya. Insinyur. Insinyurnya bener. Katakan insinyur gak? Insinyur bener. Nang foto ana tulisane. Nang foto ada tulisane. IR. Apa IR.
IR kan bukan Iriana kuwi, insinyur. Oh, Lah iya kuwi wis bener. Insinyur. Nek DRS nah baru. Dokter Andes. Dokter Andes. Iki aku mau nebelke komedine Cacah Mas. Terus Kok ucul tangan asu. Iya, cuy. terus Kok apa? BM rata? Lanjut Dan. Terus yang guru ya akeh. Sing guru ya akeh, terus sing wirausaha dodolan ya akeh. Dodolan. Bakulan, Kayu. ya akeh. Ono, tapi ono. Mebel. Oh, iya, ono. Mebel. Mebel. Apa aku menurutku di keluarga aku sing menurutku saiki cukup gokil. Dulurku di peternakan ayam. Umum nek Apa umum? Apa gokilnya apa? 1.000 100.000 ayam. Entuk piro kuwi? Berarti Ora terus 1.000 tuku 1.000 ayam. 100.000 kandang. Ento sak baket ayam. Wah, Berarti sih. telurnya apa pedaging? pedaging. Lumayan. Ayam potong. Ayam potong well. Ayam potong. Ayam potong well. 100.000. Anu kandangnya apa Akeh, gede banget, kan? Kandang gede banget kapasitas 1.000. Sing nek dhewe mlebu never mind I'll find someone like you. Kontennya ngono bener. Bener sih jare nek pitik kuwi nek pas bledek dhek kena loro jantung terus mati. Enggak, dia Pernah paling enggak? pas Enggak. dia ngono terus dia ayam ngono. Kan ayam masa ngomong. Nah, ini kan seluruhnya pada gokil-gokil ya. Gokil. Ya. Tapi umum rane ning nggonmu ki membandingkan satu sama lain Dan. Iya Dan. Apa? Umum rane ning nggonmu ki membandingkan satu Kan sama kayak lain. akeh kan, sedulur mah akeh. Ya. Nah, saling membandingkan apa enggak? Saling membandingkan apa enggak? Ya, enggak Gila, Idul wes Fitri, anu. gitu. Ayo lu wis iso kame-hame ngono. Oh, tipe sing membandingkan Dulure ngono kuwi ya. Lah iya. Ora. Dulurmu lho wis iso terbang dhewe. Terbang, iya. Kowe lho kapan iso terbang. Kowe lho Iya. agak iso mong apa? Kumpul-kumpul ning Dragon Ball to. Wis 40 tahun meng nendang ninju. Terbang kapan? Kotak bulat tok kowe iki. Kowe iso muter bang lho Halo. kapan. Di Goku wis iso bola semangat ya lho. Lah iya. Iya, kuwi. Wingi ngumpulke sak kabupaten iki lho. Alah, kuwi. Angkat tangan kabeh. Si kuwi rambutnya iso kuning. Lah iya kowe Kowe ireng kowe terus super rambutnya. saya lho isomu kapan. Iki bejitan yang terang sih aku. Bejitan yang terang. Kapan kowe mengalahkan monster? Lah iya. Iya bener. Kowe mulai tahun ngarep melu woten Kaiji. Bener. Kowe nang kono ono pade-pade pink Heeh. kalahke. Kalahke. Kuwi lingkungannya Naruto tapi ngono Bang, ngono ki. Alah, kowe iki kuwi lho kancamu Sasuke saiki si sapa ngono. Kuwi sok sering dibandingkan kuwi Bang. Iya. Nah, Kowe Sasuke lho wis sapa kowe lho. Meng bayangan-bayangan tok mbok kendhalike lungguh ngopo. nah bener. Iki nasihat ning si Kamaru kan. Shikamaru. Kamaru dia. Kowe lho isomu meng apa Rock Lee apa jurusnya? Nendang. Apa Nerimo. Taijutsu. Nerimo. Rock Lee ki nerimo. Apa coba? Heeh, bener-bener. Rock Lee ki wis menang nerimo, Pak. Bener. Tumbuh dewasa dengan baik, ya wis. Dia memahami bahwa dia tidak jadi main karakter Betul. dalam kisah. Tapi tetap diingat sebagai salah satu peran penting ya Ning kuwi. sikap lingkungan to Bang. Maksudnya Bener. sikap lingkungan piye ngono. Bener. Delana keluargaku suportif Bang. Oh. Kabeh ya. Keluargaku nek apa misalnya handsball ngono ki lah. Suportif. Oh, sportif maksudnya. Sportif maksudnya. Beda karo Sportif sportif. itu. Beda karo sportif. Kata-kata handsball wis. Gokil banget aku. Kowe sing paling gokil ning Paling gokil kowe. Mungkin aku ya saiki. Iya. Soalnya aku saiki apa ibuku ya kuwi mau Bang kayak wingi pas cerita ngono Nah. anggere ora mulih ngono apa ibuku wis langsung. Kacau nih masih serius. Kacau nih. Gar. Wah, dadak preview aku. Episode 3. Suportif. Maksudnya kayak dipotong 3 2 1. Rasa Tadu tak sensor dhewe. Oh ya. Ya. Suportif. Jadi apa ibaratnya kayak apa sing lagi dialami ngono ya dimaklumi Yeah. dan didukung wae Bang. Misalnya urung entuk kerja ngono iki. Ales karo dilus kalau ora apa-apa ngene iki sing ora ana wektu sing penting diusahane. Keren. Wah, iki suportif. Keluargaku tipene ngono kuwi Bang. Iku suportif. Kabeh beh ora ana sing koyo
Apa ya iso ngono ki ra ono. Ora ono sing koyo ning sarasehan ning tunggu aku sukses nanti ngono kuwi. Apa? Piye? Tunggu aku sukses Oh nanti. iya. Apa tuh? Sing Kan itu Ono film filme Ardi Ardi. lho. nyinyir ana Oh nyinyir. iya. Bude-bude nyinyir lho. Bude nyinyir. Ora ono. Alhamdulillah ya ora ono. Dulurku alhamdulillah kabeh kaya anu wis Melek sosmed kabeh ya Edan. Ora malahan. Ora malah. Gara-gara ku ora malahan Lah rumah justru ra melek sosmed kuwi Kuwi. makane ra ono sing nyinyir. Dan Lah tidak ada iya. distraksi ya. Tidak ada komparasi atas achievement lain. Iya. Ini sing sehat Kaya ini bule-buleku ki ngerti kegiatanku nopo ya mergo anake ngandani biasane. Oh iya. Apa lah yang ngono to, Bang? Iya, iya. Kuwi termasuk rezeki lho kuwi di Iya. sedulur, di tangga sing Duwe Bener. sedulur, duwe Pengertian. sedulur sing suportif, keluarga sing suportif ngono kuwi. Betul. Cuman yo paling wingi begitu aku terus mulai stand up karo main film yo. Duh kaget wae mergo aku ning omah kan pendiam. Oh iya iya iya. Lho apa ya anu stand up tenan wong ning keluarga yo meneng wae kok. Ayo jajal Mas Dana. Ngolah. Aku terus langsung Mas Dana piye kabare? Menengan kok. Masa ora menengan kuwi ketus. Aku biyen wong sumeh mlengah-mlengah karo nggih Bude. Nggih Bude. Nggih Om. Aku Mas Dana piye kabare? kuwi. Tapi iki iki ora ada keluarganya apatis gitu. Menawan dorong. Ini langsung tak kau dikat mau menang wae malah kodor bahasa aku. cuman Langsung omahmu ngendi? Baru digodok. aku ra iso guyu nang kene. Apa? Aku melakukan itu. Dan gimana sih? Bang, udah aku iki. Aku melakukan itu. Rek Oh no kumpul. coy ternyata coy. Bang, udah aku iki. Aku melakukan itu. Nek ana sapa ditakoni kan ana sing ngerti aku mbiyen ning TV apa iki. Aku ngono tok. Terus lunga. Oh, Bang. Mas Wira, ngumpul kene lho karo Iya dulur-dulure. iya. Terus resono. Dadi kowe ora ono pikiran ngene misale Bang ya. Enggak mau. Misale ya. Misale kadangnya kan sing dijagani kan wong tua to Bang. Benar. Pikirane wong tua anune piye ngono lho. Heeh. Sing diomong keluargane wong tua kaya ngopo kan dhewe ya kadang ora ngerti ngono lho. Iya. Bang. Sehingga kan kadang kenapa kok di luar ada kekhawatiran cah-cah cilik nonton Kontenku. konten-kontenmu. Iya. Atau konten sing aku lewat ngono kuwi. Sing lho. aku lewat Heeh. tiba-tiba ada ditangkep, distorsi informasi, diceritake keluarga, dadine luwih parah meneh. Ah iya. Waduh. Terus, Ngono terus. sisi-sisi kuwi iki kok ora ono. Enggak ada sih sejauh ini. Ape? Kayak Karena kan Iya, awal ngono pancen ya. sedulurmu wis ngomong kelek kowe ya, Bang. lebih tepatnya aku dari kecil penuh dengan saran. Jadi nek ketemu sopo Pak D Bude nyaran ke A, nyaran ke B, nyaran C kayak bagi gue kayak alah kakek ngerti. Aku pokoknya sing ngerti uripku. Aku ngerti uripku dewek gara-gara itu. Nah, gue akhirnya menjalani hidup sendiri yang beda dari semua omongan ini. Oke. Kui. Kayak misalnya aduh apa bule mau ngomongi manu wirai lo. Boyong ngene gitu-gitu. Dinasihati karo Mas Dene. Mas Wira, kuwi bener, Kowe alur ning keluarga iki ngene dadi ning keluarga iki mengko nek kono. Wah! Boring. Kalau selama udah ngomongnya. Iya, udah yepingnya. Kowe wis dadi cah gede ikut dhewe. Bener. Tak tuku gethuk sih weh. bener kayak gitu karena cilianku misalkan aku kon sinau terus ngono karena biyen dilalah ranking kon melu apa iki iso ki gedene ngene Terus ya deleng esuk iku masuk ngono. Kok cilik wis ngomong itu ora ya deleng esuk. ya nganggo nggih ngemben iku Ya, pakai bahasa nggih deleng ngemben Mungkin deleng. jadi aku tidak pernah mengiyakan saran heeh. Ditolak terus. tapi karena aku mikir ya aku ndek dalan uripku dewek ngapa iki wong-wong sok-sok tahu karo uripku ngerti ora sih Bang konsisten Bang. Mosok saka cilik wis for revenge banget ya. Bang. Uripe wis kaya last child lho. Ora, relasi ora. Me against the world. Mosok wis me against the world banget ya. Edan sih bang. Masih kayak gini Itu. sekang lingkaran keluarga. Ah. Sekang cilik. Ah. Pada sing dianggap berprestasi nek misalnya ranking. Ya. Pasti Ngajine apik. aku. Karena kan lingkar
pada dewek lingkar MU kan. Pasti. Lingkar MU kan. Pasti. Langsung Sing aku. ngajine apik. Langsung aku. Oh, gue. Atau rajin banget keton Rajin. sinau, Yes. keton apa? Ya aku. Bang, Nah. tapi hukumnya ngaji karo ngondek ya apa bang? Lah Nah, ora. gue. Ya beda. Oh betul. Ngaji ngondek-ngondek. Betul. Innallaha ma'asabirin. Apa gue? Sesungguhnya Nah, apa saja? Apa saja? Ini mana sabirin apa? Konteksnya apa? Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang Sabar. Oh iya Ya, benar. ya. ngaji. Bener. Nah pokoknya gue kan. Nah Kan wis tau sing ngomong kan. Iya, aku tahu cuma iki mau sub konteksnya sabar. Kan wis ana sing ya ya ladina amanu. Nah. Tiba alaikumusiyam. hai orang-orang yang Tiba ala ladina min qablikum la'alakum tatakun. kuwi. Nah, Hai orang-orang yang beriman. Heeh. Berpuasalah kamu. Betul. Konteksnya apa? Iki sehubungan gue dengan gelem iki. ngebuka Karena- pintu hidayah di hidayah. kowe. Dan susah nompo nenek ngono kuwi. Yo, kayak kan ngomongin tentang hal-hal di dalam Ramadan. Wajar tiba-tiba ada Nah. hal-hal tentang Kuwi. Oke, ayat-ayat aku juga Ramadan. ada. Apa. Ikra siji. Mengkodisit lur. Kayane anak info penting kok. Mbok menawa ya toh, eneng rezeki luweh, boleh lo menyawer kita di Saweria. Linke ono ning deskripsi atau menuju ke saweria.com/podcast Mandan Kentir. Hayo lumayan toh kanggo tungku kopi, mas-mas editor lan desainer. Berapapun jumlahnya ya alhamdulillah tetap disyukuri. Alhamdulillah lur. Tapi kayak kodisit kayak anak satu ora Orang anak lur, Ferdinand, orang anak. Runi. DGA. Alah. Wela telo mantan kenter. Mandan Kentir.